Ayo. Dia. Nah. Wis penak, Nduk. Awake wis rada penak, Nduk. Dia. Alhamdulillah sampun, Pak. Pancen sampeyan nek nyambut gawe ketahuan mau ora sempat leren. Bar maghrib langsung dandan, langsung munggah panggung, nek kesele nek masuk angine wis lumrah wong. Sampeyan iki wanita biasa, ya ta? Nah, nggih. Nek awake wis sangat to ya awake. Sampun, Pak. Mboten keringat dingin nggih. Boten. Syukur alhamdulillah. Dan bluramu ngendi ya, Nduk? Randu blatung. Randu blatung. Nggih. Bapak napa dalang? Sanes. Oh, Ibu sinden? Sanes. Lho kok sampean duwe swara sing becik kuwi turun sapa? Ditakdir. Oh, takdir. Sesuai karo takdir. SMA kelas piro SMA? Kelas 9 SMA. SMA ini nganti negeri kene. Nggih. Kok ora nang SMKI Solo? Boten. Pengen apa? Ya. SMKI Solo niku nggon gudang-gudange kesenian, ngoten. Nek sampeyan pengen dadi sinden hebat, kuwi yo kudune ning SMKI Solo. Nyapa alasane apa kok ora ning Solo? Napa? Boten nonton restu. Mboten. Orang tua lho. Oh, kalau wong tuwa mboten direstoni. Napa sampeyan anak tunggal? Boten. Oh, nomor pinten? Sampeyan anak nomor pinten? Kedua. Oh, kedua. Nggih. Nggih, pancen nek kula duwe anak wedok sekolah teng SMKI Solo niku kula nggih. Nggih apa jenenge? Tak gandoli ora usah. Mergo enek buaya-buaya darat iki. Lah ya, lho bener, nek bapakmu ibumu ora merestui kowe sekolah ning kono ora apa-apa. Ning aja kendho semangatmu, nggonmu ngegulak eneh sinden. Ya. Gurumu sapa sing ngajari nyinden? Sinten? Sustri. Sustri. Niku sinden sepuh Blora iki. Mboten, lha kok piye? Ngertosi kula. Lho, karo gurune ora ngerti omahe piye? Napa sinau teng YouTube? Nggih. Oh, teng YouTube. Sinden idolane sampean sapa? Cahayu. Busukesi Rahayu. Wah, Busukesi Rahayu. Sinten to niku? Garwane Pak Kuntadi. Wong Kuntadi niku sinten? Oh, mboten niku adik ipar kula, adik ipar. Busukesi Rahayu slamet wilujeng ing Sambe Kala. Yo, badhe kemana apa, Nduk? Dia. Iki diparingi jenengan mawon nggih. Jenengan? Nggih. Nah, mboten apa? Jenengan apa? Klambi lure. Klambi lure. Nggih, cobi jenengan yen. Mboten napa-napa. Nah. Neno. Nah. Ngatasi ora nek gurune murun nang YouTube kaya iso nyuwara luar biasa. Lanjutkan, Bro. Sok cita-citamu nek wis lulus SMA negeri kene pengen kuliah ning sisi Surakarta mboten? Nggih. Nah, nek wis ning kono nek isi Surakarta tidak ada yang perlu dikhawatirkan. Mergo sampean wis dewasa, tur dosen-dosene do ning kene kabeh iki. Dosene sing ngendang niku Pak Jeko Widodo. Niku lek karo wong wedok mboten patek hobi. Patek hobi. Sing ngendang niku dosen sampeyan sok bakane aja kaget metu Pak Jeko Widodo. Nggih, Pak. Terus sing ngiter nika Pak Iswanto. Nah niku nggih dosen. Sakniki mulang wonten ing SMKI Surakarta dadi pengasuh. Dadi ayah asuh tumrape anak-anakku sing do PKN ning omahe Pak Kangko. Nama Pak Kangko iki terbuka. Dadi SMKI apa jenenge? Membuka tempat untuk PKL. Nah, pedagang kaki lima. Ya.
Umurmu baru 16 tahun gitu. 14 Pak. Loh, 14? Nggih. Oh, aku yang mau ngawur kan, pokoknya salah ya. Berarti anak wedok dia mau umur bu. Kata aku yang gak wedok tapi apa umur ya? Kelas SMP kelas berapa? 13 tahun ya bu ya? Iya. Nah, 2000, oh 15. Aku dulu apa? 16 ya? 16. Oh iya. Mbok sing mangan sing ketan nduk dia. Nggih. Kena wae rada berisi ora tipis ora triplek ngono. Nggih, Pak. Aduh. Yo. Langsung. Isih apa? Tas ya? Entelas. Oh nggih. Suaramu ki nuwun sewu ya. Tahun pungkur karo tahun iki kok kemajuane pesat banget Bandune. Mau belajar tenanan, Mbak? Nggih. Niku Pak. Belajarnya tenanan. Genjot kali Ibu. Di kapan nih? Di kapan? Dituntut. Oh digenjot. Oh digenjot karo ibuke. Ya bener, kok kudu ngono kok. Kudu biyen suarane ra petek banter. Saiki yo bener tak genjot iki saya banter. Tak genjot semangate. Ya sok nek isi mengko tak kenali karo anake Pak Kangko. Deka. Kudu Deka. Wah Deka sing oh. Sing putrae bundure sing barek. Mas itu ngerti boten putra Mas? Mas Indra Yudhistira Putra niku sok bakal niki lulus SMKI pengisi pedalangan. Dalang wis ndene sampean ya. Heeh, wis ndene sampean. Ya. Jadi nurunke ya, Bro. Ya, dalang kuwi kebanggaan tenan ketika iso nurunke anak-anake iso ndalang. Mas Jendra wis ndalang terus adine wedok si Rahesta Deka Chandra Dewi wis nyinden. Sing cilik dhewe. Sing cilik dhewe. Adeka Sang Mahendra ndalang kok misuhi bapake. Mak donya pisan.